Wayahe panen. Masih kentang murah ya dipanen wae. Sing penting biji se ya, biji se sing penting. Iki oleh segede iku ya, gede sak lamaan iku ana blene 2 kilo bobote. Ki rezeki hari ini entang gremen nang kene iku 7.000 sampai 7,5 ngono. Tapi nek paran granola ngono iku 8.000. Kaya ya. Entang cilikan iku ana sing 2.500, ana sing 3.000 ngono. Kincene gek murah mbuh ngapane pasar ki gek jelek paling ya wong mangan kentang tok. Iki gek membuktikan kira percaya loh. Di Joko kate di kamulih dikeloni rane. Kintang parawan ya. Parawan kok dibagi hasil. Tapi ki ana sing bosok boleh udan-udanan. Terus lakan mana ya ora matun. Ki ana sing ijo barang loh. Asine eman cuman ya kate jari maneh kan jane rak matun. Kok munggo matun kaya ora ijo ngini, guys.